Allahumma salli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Wiwit cilik diulang ngaji, besuk gede dadi wong aji. Ngaji iku akeh ragate, ojo eman marang sangune. Bocah cilik ayo podo ngaji, besuk gede supaya ngerti. Ngaji iku suwe mangsane, ojo wegah marang angele. Nejan angel koyo ngopo, suwe-suwe bakal biso. Ayo konco ning madrasah, papan ngaji kanggo bocah-bocah. Ojo ngaji sumoyo tuwo, turung karuan umurmu dawa. Ojo ngaji sumoyo suki, turung suki nyowo wis mulih. Allahumma salli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Wiwit cilik diulang ngaji, besuk gede dadi wong aji. Ngaji iku akeh ragate, ojo eman marang sangune. Bocah cilik ayo podo ngaji, besuk gede supaya ngerti. Ngaji iku suwe mangsane, ojo wegah marang angele. Nejan angel koyo ngopo, suwe-suwe bakal biso. Ayo konco ning madrasah, papan ngaji kanggo bocah-bocah. Ojo ngaji sumoyo tuwo, turung karuan umurmu dawa. Ojo ngaji sumoyo suki, turung sugih nyowo wis mulih.